mendak-mendak ngono. Utang-utang oleh cocok, Pak. Ya. Masane kancamu ora pengin. Oke, aku seneng ngene sing mlebu-mlebu iki ya. Iki opo iki sing otomatis iki? Aku wis ngene. Iki ngono ra ketemu to. Nyapa enggak? Botol iki sisi tadi. Ya aku pengin dansa ayo kowe enggak? Oke. Angkat-angkatan. Wes ora nyegeri, ngetane grapet. Wes ora nyegeri, ngetane kamu. Kowe iki ora
Solidaritas tanpa batas. Mugi-mugi rezekine tambah lancar. Semangat nyambut gawe. Besok tahun ngarep dibaleni neh. Oke. Lah kowe kerja to ora ndang rapi percuma bos-bos. Awe ora wae ah. Masuk. Awe ngopro sih. Oke oke. Kerdene kan bocah kan. Ngopro-ngopro. Ya Allah, lagi ini koncoku SMK lagi. Aku disawer koncoku SMK. Mergo wonge saiki sukses ning karo kanca. Koncoku bolos. Koncoku bolos karo koncoku, ngombe tahe guruku. Lah iki koncoku, Bu. Iki lek koncoku bening iki. Sawene iki kanca nyopet iki. Omase to repot-repot, liyane dak ndrene ape, Mas. Balik sugih. Pokoknya masuk sonang ya, pokoknya panjang umur sehat selalu pokoknya ini. Sukses pokoknya ya. Oke. Oh siap, siap. Yang penting ya gemi, gemi aja. Kalian tahu ini. Ya. Amin, ya pok, amin. Wong lanang kuwi wajib. Eh, dia ini apa? Sampun Mas gayane iki lho. Iki lho. Pernah udah ini kayaknya sampun maksudmu sampun ya pun semonten menambahinnya pagimu nama diri kan galungan pondok pondok ini kita duit dang suwet suwet. Oh,
Abu aku aja dar. Lah kenapa kok ndak ndak kok?
Iki udah bokong kok. Iya, kleru. Udah bokong. Kok sandinge bokong. Ngarepe bokong kuwi kok. Oh,
pengennya aja ngisi-ngisini, Kak. Aja ngisi-ngisini kamu lo ganongan. Hei, masa sabuke tak bulan-bulan. Karo aku, hey, apa
Terima kasih.